Jenengku Widya Astuti. Murid-muridku yang ngundang Bu Widya. Semono uga ing kampung, malah wong tua lan kang masku yen ngundang aku ditambahi Nok Widya. Aku paling sengit yen diundang Tuti. Jane ya ora apa-apa. Wong pancen iku uga parengane aranku. Mung ketambahan aksara K wae. Apa to bedane Widya karo Tuti? Widya iku wonge pinter, ayu lan meraati. Nanging yen Tuti ora. Loh, Nalika semester 4, aku nate dinobatke dadi putri kampus. Nanging ana wae kanca-kancaku sing padha seneng guyon malah ngujulke aku. Wit, awakmu dadi putri kampus lak mergo panitiane mesake weruh praupanmu sing memelas to? Sembarangan. Aku ora serik yen ana sing kandha mengkono. Wong karepe mung guyonan. Semono uga aku mangsuli jeneng Widya iku wonge pinter, ayu lan meraati. Tekan saiki nganti aku dadi guru, ora ana sing ngundang aku Tuti, mung siji wae, Pak Yudit. Wakil kepala sekolah bidang kurikulum. Asem tenan kok guru siji iki. Ngundange ora tendeng aling-aling. Tuti mung ing ngarepe bocah-bocah wae, ngundange ditambah ibu. Ngundang kaya mengkono kuwi sejatine lagi keri-keri iki wae kok. Udah karo setengah tahunan. Biyen nalika isih asring dolan menyang omahku ngundange Nok Widya, tiru-tiru Mas Pambudi, Kang Masku. Loh, Dit, ana apa kowe dolan mrene? Arepe ngowahi kabar kanggo adikmu. Enek apa ora bocahe? Enek ning kamar paling. Tak celukne piye? Iya, kabar penting ki. Aku mlaku menyang ruang tamu sakwise ditimbali Mas Pambudi. Nemoni Pak Yudit. Nok Widya, piye kabare? Apik, Pak. Terus Mas Pambudi wonten kabar kanggo kula. Kabar punapa, Pak? Oh iya, awakmu ditampa mulang ing yayasan duweke keluargaku. Moro-moro ditampa iki. Iya, mulai sesuk ben isuk budal mulang. Nggih, Pak. Sak banjure diwehi kabar ngono, aku banjur balik maneh menyang kamarku. Mas Pambudi kalian Pak Yudit ngelanjutne omong-omongan ing ruang tamu. Dit, kowe seneng karo adikku ya? Ketok banget to, Bud. Ya gak jane, tapi kita iya. Hehe, aku jaluk restumu dhisik, Bud. Rada angel lek iki, Dit. Sak banjure dina iku, Pak Yudit wis ora tau ngundang aku nok maneh. Dina iki sak temene aku ora duwe jadwal mulang, nanging di SMS Pak Yudit. Sanajan Tutik durung disertifikasi, mbuh ana jadwalmu ora kudu tetep menyang sekolahan. Wektu kang longgar sajabane jam pelajaran kudu bisa digunakake kanggo ngrewangi nata lab, perpus utawa administrasi BP. SMS kok duwe wae ram, mbok telepon wae utawa titip Mas Gofur. Aku tekan sekolah pas jam 09.00. Sugeng enjang Bu Tuti. Dengaren dinten menika mlebet. Wonten ingkang dipun kangeni nggih. Aku mau mesen kecut jur lungguh ing kursiku. Aku kepikiran SMS Pak Yudit sing dawa iku. Pak Yudit, aku ora ngerti yen setemene ati iki sok deg-degan yen krungu suarane. Apa maneh yen pas adu arep sangsaya tratapan jantung iki. Bu Tuti, Jenengan kok ngundang kula Tutik to, Pak? lah asmane jenengan lak Widya Astuti. Mboten salah nalika kula ngundang jenengan Tuti. Nanging kula mboten remen diundang Tutik. Halah, nalika ingkang ngundang Tuti Pak Yudit wae guyang, guyu. Kok Pak Yudit barang digowo-gowo? Mesem nggih, mesem mawon, Bu. Pak Yudit iku mboten tipeku, Pak. Priyaine kaku lan ora romantis. Yen aku ngomong karo Pak Budi kaya ngono, iku setemene mung kanggo nutupi gembrunjale atiku wae. Aku wedi konangan. Isin to, mosok aku dhisik sing miwiti kandha tresno, kudune Pak Yudit. Bu Widya ditimbali Pak Yudit. Wis kepanggih dorong. Oh, inggih Bu, dereng. Hati-hati lho, Bu. Kok kudu ngati-ngati? Ana apa to? Nggih, hati-hati mawon. Aku nuli menyat nuju ruangane Pak Yudit.
Senajan panjenengan kanca rakete Mas Pambudi lan biyen kae sok dolan yang omahku, aku tetep ngajeni. Kaya kanca-kanca liyane, aku uga nganggo basa krama senajan basa kramaku pating pecotot. Ing kene statusku ra andahane. Sakwise lawang tak buka, aku uluk salam. Nuwun sewu, Pak. Pak Yudit nimbali kula. Pak Yudit fokus marang komputere. Aku wis arepe ninggal ruangan kuwi. Tut, lungguh. Aku lugu persis ing arepe, mung keletan meja kerjane. Asta lorone tumpang dhuwur meja. Panjenengane nyawang aku tanpa kedep. Tut, wiwit minggu ngarep kowe ora usah mulang. Wis ana sing ganteni. Kula dipecat nggih, Pak. Tut, aku ora tresno kowe. Mula kowe aja ngarepake tresnoku. Kaya apa larane ati iki? Prasasat 1000 lara tumplek-blek dadi siji. Nembe dina iki aku nemoni lara ati sing kaya ngene. Duh Gusti, paringono kegiatan dhateng jiwa raga kula. Ora rinoso loh ku dleweran. Loh kang wiwit wau kumembeng ambrol ora bisa tak bendung. Aku nangis getuni marang awak iki. Ngopo kok sesuwene iki aku nduweni rasa karo Pak Yudit. Tut, kowe nangis ya? Kowe serik ya tak undang Tuti. Sepurane ya, apa ora oleh to yen aku ngundang Tuti. Sasuwene iki aku ngundang kaya mengkono, mergo aku kepengin sing duweni Tuti iku mung aku tok. Yen Widya ra ora. Nanging saiki aku ora peduli. Mbuh oleh mbuh ora, Tuti iku bakal duweku saklawase. Aku mau meneng wae. Ora urusan anggone Pak Yudit ngoceh. Larane ati iki ora ana tambane. Tut, aku arep menyang Bandung. Arep ngrampungake disertasiku. Yen ora diurus mundak kedelarung-delarung. Kanggo ngrampungake disertasiku, aku butuh penyemangat saka wanita kang tak tresnani. Mula sawise awake dhewe resmi, esuke terus budal nyang Bandung. Kanggo persiapan ing kono awake dhewe mung duwe wektu seminggu. Kabeh wis diurus wong tuaku. Murih gawean sekolah wae sing kudu dilembur. Iku wae sing penting-penting tok. Liya-liyane ben diramuke Mas Gofur. Rak yo pengen diramek-ramekke to, Tut. Kowe pengen ditanggapake ketoprak apa wayang kulit sawengi atas? Ya wis, aku janji. So, yen bubar saka Bandung, mengko tak ramek-ramekke. Pesisan syukuran anggone rampung es teluku. Syukur-syukur baline mengko awake dhewe wis oleh bati. Tiba senenge atiku. Setahun aku bisa ngregem sekabehane. Es telu, sisihan kang tak tresnani, uga anak. Ya wis, saiki kowe bali yo. Tata-tata kanggo keperluan mengko ning Bandung. Luhe diusapi to. Mosok Bu Guru nangis, rak yo izin disumurupi murid-muride. Pak Yudit ngetone sapu tangane, karepe kanggo ngusapi luhku. Duh romantise. Jebul Pak Yudit bisa romantis uga ya. Tut, aku tresno kowe. Aku tresno kowe, Tut. Wis suwe aku arep ngomong, nanging ora wani. Kowe rak nate dadi putri kampus to. Mestine sing seneng akeh. Aku diyen mbok tolak. Saben malam minggu tak legakake ngliwati omahmu. Nanging saben malam minggu uga priya-priya iku wis antri ing kono. Ora mung siji, papat. Aku ngerti Tut, sapa bocahe lan endi omahe. Kanthi idi palilahe Mas Pambudi, awake dhewe akhire bakal bisa nyawiji. Mulane kabeh kaya sarwa katon dadakan. Aku mung pawitan anji mumpung. Mumpung Kang Mas lan wong tuamu ngeparengake, sepurane ya Tut, aku rada meksa marang awakmu. Apa kowe ora bisa ngrasakake to? Sepiro gedene rasa tresno iki marang awakmu? Apa kowe ora bisa ngrasakake to? Sepiro larane atiku nalika weruh wanita sing tak tresnani gegojekan karo priya liya. Kowe ngerti kaya ngapa rasane wong kang mandang kasmaran. Sepisan maneh rungokno, aku tresno kowe. Aku bingung. Rasanya antara bunga, susah lan seneng. Ah, Pak Yudit.